sijine aja ngalamun sijine ya tak marai siji aja ngalamun ayo kedalan kula lorone aja ngantuk lorone ngantuk dalune aja ngomong dalune bapake jongolah ngalah bapake jongolah ngalah salatullah Rasulillah salatullah salamullah alaihi habibillah kaitane wong ngaji senalamun aja ngantuk ngomong dhewe sekolah melek Mungkin ini gendulnya obrak wae ora sopan apa-apa. Iya bener? Iku awake dhewe niku pancen perintahe kados perintahe kok ngaji. Kon golek ilmu golek pengertian.